Ayo nyandur panggung iki uga Mas.
bumi amblek ambles nyuwun sewu padang kemawon mudhun Jaya Brata sing karo pranyata bebayane garang tan kenopi nado Doda ono wataira tur angkara kangkaku gawe tunaning sesama yen leno kenapi Waya putra kangkang loka pinaret jaya dening pangembate praja Dusun ngatrepangga Guyong Jaya Paya Punggawane Sarva Mudhaya Wayahe Eko Kawe kumbira para mitra Pandereke kaku saha putri sing jero kalangan lungguh ayo lungguh sing jero kalangan lungguh
Nuwun sewu sedaya mawon kula tetekan diarahken kagagungan Kajat Ibu Wakirah sakeluarga. Kajatipun menika cawcara kanthi pintu pengenan bangsa kalaras dinten malam angkat kliwon. Mila dinten angkat kliwon menika tebih dipunratos hormati. Kajatipun Ibu Wakirah menika netepi anggenipun ujar nanggap jaranan Sambaya Putra. Dening catur malih kajatipun bab Ibu Wakirah menika ngengeti kaki danyang lanai danyang ingkang menggoni dusun Balirejo. Sarene sampun cekap kula aturi bantu Hamid. Kajatipun sampun kaleksanan nanggap jaranan Sambaya Putra. Sumangga memuji mring pangeran. Setiap hari bayang
bakal